Yaki pun tibaran ngadawu Kanjeng Koko Prabu. Manti-manti dawuh pengendikan Kyai Prabu Dwarawati bengi iki kabeh padha wungon. Aja nganti ana kang padha nindra, aja nganti ana sing padha turu kok bae. Makaten Koko Prabu. Yo. Areksan wewengkonmu dhewe-dhewe aja nganti ana trik sandi upayane musuh nggih saken dawuh Paduka Koko Prabu. Manci madya ratri teksit ngawengi macet merah gumuntur swarane sagung para kaneman ingkang sami wungon ngekso kasentrekaning sowan-sowan tetap tukulane musuh tubuh saring satu lokok kalih watama kartoman ingkang jumedhul wonten madyaning plataran keputrek ing Upalawiya. Ya rasane atiku nalika nindra peteng bidet nasu piye tak mangke sampun dumugi wonten ing pelataran Upalawiya bisa iki andung gawe nuruti karepe dhewe-dhewe pengetan aku ngulon monggo Raden. Ing wanci tengah wengi kok dadi iki ana wong kang nyolowati. Wong nyolowati madhep dhisik sapa kowe? Pancen kowe rowan Maragagi, kowe Prasajawa kowe sapa? Yen pancen mungsuh, kowe ya ngomong. Prasadakno iki lho. Kaya aku iki. Aku
wong Pancala, aku putra Pancala, putrane Kanjeng Rama Swadi, Prabu Drupada. Sapa? Mangke ngarak. Muga dhisik. Nandang anggomu kaya mengkono pangling apa ora pangling apa ora. Nek sak klebatan kaya aku ora pangling. Nanging jebul kene apa? Nandang anggomu kaya mengkono. Waspadakno lek nomor paku gatekno gobo. Putra Swadi Rama Perban Begawan Durna, aku Bambang Aswatama. Kowe tresna jemena mungsuh bebuyutan Pancala. Aku wong Sukarima. Bapakmu mungsuhe Kanjeng Perban Begawan Durna Swadi. Saiki anak mungsuh anak. Sakaku dadi mati dening aku. Ini posisi terus tok semana semekane pati. Ndi tunggali. Garwa ngadina garwane Sang Prabu Duryudana nggih kusumane Ratu Dewi Banwati eling-eling Dewi Banwati putri boyongan tekse putri pesakitan kalamun sare datan den keparengaken manunggal kaliyan para putri Dur Samara Sang Dewi dipun keparengaken sare wonten paningrat tekse emper Prapadira Karta marpo ingkang setela wis dangu dene milang-miling. Manunggal kawan para Pandhawa layak tak goleki nganti ora ketemu. Mbak Yu Banwati. Janjane aku tegel karo kowe. Kowe dadi garwane Kakang Prabu Duryudana jebul kowe iku klebu mata pitayane wong Pandhawa sing ditandur ning Astina. Mula kabeh Kurawa padha tumpes tapis tanpa tabet mergo sangka pakatimu Mbak Yu Banwati. Yen tak pateh pancen yo ayu tenan. Yo Mbak Yu Banwati. Betul. Iki sapa?
tugel gulumu. Ora sak bengok aku ora budek. Yo, katomanmu. Apa-apa. Dino iki ora urung aku yo mati. Ora kan wong Pandhawa ora urung aku yo mati. Aku gelem mati yen aku situ tetes sing katresnan. Jalaran. Rikala semono tak bondo tangan. Kowe sobar, kowe sudut. Patut-patut aku ditulungi taman Resi Kerpa. Ya tenan pedhito gerangan karo Resi Kerpa ya mudah. Dina iki kowe gelem apa ora kowe nuruti karo kekarepanku. Dadi wis suwe kon kepengin aku ping garwa karo kakangku Parwati. Patut-patut apa marmo? Iya. Yo aku manut aja kaya mengkono kuwi. Aja kaya ngono aku wedi nek iki mbok pusaka kaya ngono. Kena pusakane. Aja semrang rasane atimu. Ora kepengin garwa karo aku to. Ya pancen mengkono. Kene musuh. Aduh mati aku. Mati Sampyo Kartomarmo lawan Parwati. Pancawala iki anak Puntadewa. Anak Puntadewa sing patutan kelawan Drupadi Pancala. Wah, iya kedak turune mungsuh iki. Pancawala tangi yo. Pancawala tangi yo. Aku maring Aguna. Paduka Duratmaka. Ya. Kowe Pancawala. Nggih kula Pancawala. Kowe anake Puntadewa. Nggih. Kasunggihan sing ngandika menika sinten? Wis rasa dadak kowe mikir aku sapa? Aku Duratmaka maring Aguna. Menapa ingkang Paduka kersakaken? Sing tak karepaku ya kuwi wong Pancala. Kowe anak Dewi Drupadi. Nggih Kanjeng Ibu Dewi Drupadi menika ibu kula. Drupadi kuwi anake Ratu Pancala. Inggih, leres. Ngono kuwi tecak durene mungsuh. Kowe iki wong Pancala mati dening aku. Wong Pancala tak entek iki.
dununge Punang Jabang Bayi dari jenenge Parikesit. Parikesit sing digadang-gadang digadekke ratu ning mesti. Ning endi? Ning nuroke. Tugel gulune. Samono Raden Parikesit ya dipayana. Nendra Kepati sinten ta ingkang anyanding kadang namung putri Pancala garwa Risang Arjuna ingkang tampa kalih dumaning Ayu Dewi Wara Sri Kandi. Ananging ila-ila ujaring para kuna yen to Punang Jabang Bayi lagi sepasat tekse lagi 5 dina kiwa tengene papan paturane Punang Jabang Bayi sinandingan pusaka gegaman utawa landhep. Emake Duratmaka sangat swatama wis nyaketi unggihanira Punang Jabang Bayi Parikesit. Petune wong Pandhawa ki memek petulane dhuwur kan dicenteli nganggo ripandan dadak diunek-unek nganggo angus trorene nganggo njet apa nek kok ngono ki aku dampe pedhi syarat apa kaya kentengi bola mubeng eneng apane ya lemut bapak kaping udan tak golek kok ya ketemu nyawis kabeh wong Pancala iki sing ngelone Punang Jabang Bayi ora ibune juga ora utare kok malah Wara Sri Kandi. Wah wong Pancala mati. Tapis tanpa sesa aturé Prabu Drupadaya wis mati anake lanang Krishna Jemara Mudar Sri Kandi jarine prajurit Mantara wis mati yo saiki mung kare Punang Jabang Bayi Parikesit kowe kari ngenteni wektumu kang becik nyawamu wis ana pucuk pusakaku. Mbok menawa dina iki kowe kudu bali marang alam kamuksan dari Cundamani iki. Kata-kata kaya ta nang ora datan anggrai kamun to ngandhaping suku Punang Jabang Bayi Parikesit. Ing mriku wonten setunggaling pusaka ingkang wis cinawisaken nenggih pusakanira Sang Arjuna Yai Pasupati.
amargi kusumane ngayu Dewa Sri Kandi ingkang kala sematan kenging pusaka. Krenca sukunira Anjalari punang Jabang Bayi Parikesit. Wungu denira tilun. Tenger krenca sukune Mancal Kyai Pasopati. Norok kenging Jangganira Swata pedhot tukel pecah kapisanan. Bambang Aswatama geger jroning Mardika Putri Upalawiya. Koko Prabu sinten ingkang nyirnakaken garwa kula Wara Sri Kandi Koko Prabu. Pas padakno lho. Iki ana bangke, ana krisawangen. Arjuna wonten dawuh Koko Prabu. Nalika ngarep tukulane mungsuh trubusaning satu. Ora ya iki Aswatama. Aswatama pancen jroning atine kepengin ya kuwi bakal malsukum sedan wong atwane Begawan Bono. Nanging Aswatama uga kepengin ngarah patine putumu si Parikesit, sing ora ana sambung rapete kawan Aswatama. Upamane yen to garwamu Wara Sri Kandi, temkaning pati kuwi bener kuwi wong Pancala, kesik iki apa lupute? Mula kira-kirane punang Jabang Bayi yen to durung ana sepasa tekse 5 dina isih kinawisan pusaka. Gegaman utawa landhep iki pamriya ana gegambaran kang mengkene mau. Mekaten Koko Prabu. Ya. Wis ora perlu dirembug. Saiki ruktine dhisik garwamu. Kyai Wara Sri Kandi.